nembang ya. Apik nek cangkemmu meneng.
ghê này, sao mà nâng hoạt đèn trái luôn chứ. Bao nhiêu là ta cứ chụp lửa. Mua đó ra. Eso la tuya. Eso por acá buena, está top la mule. Ahora viene con pan mula de la mano. Ini nih. Ini cinta cemplok. Cemplok rene orang yang kutepet. Timbali. Ujung ora den masih keto. Nyedak den masih. Nyedak. Bojomu iki kan nyedak iki. Aku wedi karo akike kuwi mawe. Hah? Ha gurih tanpa balung ya kuwi. Kaya kowe akik watu tuli. Apa? Le nemu nang kali. Ayo Glen, nyeromo nek. Dal iki cukil matamu, tapi kaya ngambil mata dicukil. Yo. Kok jane sing saiki cacane nesta dumeh kowe digdaya sekti teguh timbul jaya panggon saset ora tedhat tapak paluning pandhe sisane Jur tak gopo ngas sapa sira sapa ingsun. Kowe kok ora leren ya? Kok nek rampung leren. Saben-saben kowe nang dalan ngadang wong. Nek gawa bondo tak rebut padane. Nek wong wedok ayu jur tak rudo peksa. Kuwi iki urusan kudi Pak Desi ngomong kulo. Kowe ora urip ijen. Kowe ora urip nang alas. Nek kowe urip nang alas, karmu. Padhe adoh. Jengso anak padhe ra dadi pacaran wis suwe to kok dirabekke karo. Kowe arepe piye? Sing kandha dadi pacaran iso. Cemplok ora rumangsa. Cemplok ora blok karo Pak. Ya. Nek kowe seneng karo templuk iki ana tetembungan seperti bonglongan. Weh, tegese napa iki? Seperti bonglongan, wah. Tuh. Ya berkah meneh. Kok seperti bonglongan itu karepe kurang cepet ora umpan. Wah. Mungkin tetek kurang seret. Kowe kok ora ditok pira wae. Wong wedok pira wae sing dadi korban. Kuwi merga putus asa. Pengen ku kira ndur bojo cemplok, ha kok padhe malah ngrabek karo cubote piye? Wah. Wah, ben aku aku ning irit. Wah. Padhe mbok cemplok dikandani. Ngerampol li dan dibujuni Subroto no terus dinikahi ruangku ini orang edan ini orang waras kowe karo den masih broto kok dadi kok milih kowe gini ini rame lagi goblok kok milih sih gudunya milih aku cemloi mergo dipeksa toro Pak Dero kamu ini Sopo sing ngalangi rawe-rawe rantas, malang-malang bakal aku tuh, ngono toh. Rawe-rawe rantas, kaya gimana?
yen ana sing ora nimake senajan kuwi bapakne atukul gurune ora minggir atukul apa bapakne atukul angel kuman karo kuwi-kuwi tok wong edan gurune Pak Juni ora belajar.